Salyapati Ratu Mandaraka lekna mripatmu gatekna gobokmu iku nggih Utara Wiratsangka tak waspadake beneh lawan saban-saban kulup iki ana jroning swasana kang mutawatiri swasana kang gawat kliwat-kliwat jalaran panjenenganing sun wis darbi kesaguhan kelawan putumu para Pandhawa nggone ngadani perang gedhe Baratayuda iki. Apa to sababe mengkono jalaran panjenenganing sun iki rumangsa kepotangan budi karo para Pandhawa eling apa ora jaman mogane kincaka rupa kincalan Raja Mala biyen arep njungkeng kawibawan Wirata. Sapa sing ngrewangi? Ora liya mung putu-putumu para Pandhawa klebu Kangka Bilawa kelawan Wrihat Naladama Granti lan Tripala klebu Salindri Sidrupadi Pandhawa 5 sak bojone ngamuna ning Wirata disiya-siya diuring-uring saben dina malah tak pilara Kangka biyen ewadene ora serik atine sedih prihatin ngenger wae disiya-siya ewadene kok isih ngrampungake jejiban lho eloke satriya ning ngono kuwi lah saiki kowe do ngadep ana ngersaku ana wigati apa Kanjeng Rama Prabu piye kepareng matur iya badhe matur Rama ya matur aja kanthi dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama menawi to Wirata menika kapotangan budi kalian para Pandhawa ing dinten menika sampun kelampahan perang ageng Baratayuda Jaya Binangun nadyan to nembe kawiwitan nanging kula mireng ingkang jumeneng dados senopati menika Kakang Bisma nggih Kakang Dewabrata menawi kula raos-raos menika sanes mengsahipun para Pandhawa lah banjur karepmu Rama nggih kanthi kula kapotangan budi kula wau kula badhe malesih kaliyan para Pandhawa jiwa raga kula sramaken nadyan to kula alit sakit ageng dumuginipun pejah badhe kula lampahi semanten ugi kula Rama bagus ning ngene yo nggih iki dudu perang ampi awur-awur iki perang suci nadyan kowe duwene kekendelan kowe wani aja nganti ninggal paugeran ibarate aja nganti ninggal pakem inggih Rama paugerane eneng kowe njaluk marilah kelawan pamonging Pandhawa Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna yen Kresna mengko nglilani kowe ya maju yen kira-kira ora nglilani kowe kudu nrimo ngaten Dewaji iya Prastawa timbalan dawuh paduka keparing kula nyuwun pamit ya muga-muga unggul juripun madyan pabaratan Bathara Kresna
nyuwun kula wonten timbalan ki kadhawu. Nggih. Pak rasa-rasa kadang-kadang para Pandhawa padha rangu-rangu rasane atine. Sebab iki mungsuh kawan pepundhene dhewe Kakang Perban Begawan Bisma. Areh ning Utara Wiratsaka utamane wong Wirata keputangan budi lawan para Pandhawa. Niki Lelanana kalenggahan Senopati tak suwun tak ladenane kekarepane Begawan Bisma. Ya nggih, Lelanana pun kaki kang bakal maguti ngayuda jumeneng dadi Senopati. Yayi Utara lan Wiratsangka. Ya Kakang Perban Begawan Bisma. Ya Kakang Bisma pancen mengkono. Lho. Kok Siadi sing maguti ngayuda jumeneng dadi Senopati? Bedane apa Kakang Bisma? Lho, lah yen aku iki ngurungkepi marang bumi kelahiranku negara Ngastina. Kowe aja ngluputake karo pun Kakang. Semono uga aku keputangan budi kawan para Pandhawa lan maneh iki wis dudu nggone wong rebut bener, wis dudu nggone wong petan-petan perkara lane liyan iki ning palagan petunge mung kari loro. Kowe wedi apa wani? Nek kira-kira wedi mundur, nek wani ayo nono kridaku. Oh ngono, bagus yo iki kowe sing ajak-ajak mbuh dadi ngelalakon iki mengko Utara Wiratsangka.
pedang. Lah nek kaya ngene iki carane jenenge rak ninggal paugeran. Lha nipun pernatan yang perang Baratayuda kuwi tak ora kena perang keroyokan. Lah iki mongko Begawan Bisma ki mongko dikeroyok loro. Utara karo Wirasangka karepmu piye? Lah kula nderekke mawon, awake dhewe ora jarak, ora marahi, ora jalari. Nggih, Rajeng. Ayo, siji ding tak sampurnake. Monggo sinuwun. Yen perlu keroyokan wong sak negara Wirata asah kakean cerewet wong loro wae wis kuwalahan nandingi kridaku. Yayi ora nyono jebul Yayi Wirajaka ndisi temekaning pati. Sapa njaili peperangan iki? Wah, jarak perkara karo si Utara lakon mati dening aku. Aduh. Utara Wirasangka kawruhana Yayi. Jroning Bratayuda kuwi yen to perang ijen do ijen ora kena ewang-ewangan. Nanging nyatane kuwi perang kroyokan. Nah iki tibaning lelakon ngunduh woing penggawe saka pakartimu. Pandhawa, senopatimu gugur madyaning palagan. Petruk iki. Ene ngopo Petruk? Lapor. Lapor piye? Senopati ngamarta gugur madyaning palagan. Lho. Iyang Utara Wirasangka. Nggih. Nggih, pokoke niki ana Ratu Wirata. Tara. Sapa? Lamtara Agung. Awur. Raden Utara Wirasangka. Nah, nggih niku pateni karo Bisma. Lah. Yo. Petruk, Dun. Kowe aja dikangelan. Kowe tak utus kowe sowana menyang Gunung Sokorini. Kowe ngerti alamate kok? Ngerti. Ngendi? Cedhak Gunung Pare. Awur. Pamu kaya ngono kanggo. Ngriyen. Gunung Sokorini sing enten mriku sinten? Kanjeng Hyang Seta Tapanindra ning Gunung Sokorini. Gugahan kowe matura
kang ngerayi Raden Uttara Wirasaka sampun gugur madyaning palagan kanjen Begawan Bisma. Budhal saiki nggih nyuwun pamit. Terus, ora to. Le turu wis pirang dina. Kaya kene. Lah rambute iki ngate gubet ning kono oyot kok ngono lho. Oh ya ora tangi-tangi iki turu apa mati ngono lho. Ayo nuwun sewu Sarendra Seta beda karo tuk mundhekok ngono lho. Lah iya. Piye terus? Angel iki anggere tenan, Gong. Digugah ngantos sing gugah mudar ora bakal tangi. Lah terus ngene. Iki Ndara Seta iki duwe wadi. Wadine nang endi? Iki lho. Pas padakno wulu ning jempolan sikil. Endi? Wulu jempolan sikil kuwi. Jempolan sikil sing endi? Kuwi lho. Nggon wulu jempolan sikil kuwi. Endi ta? Matamu kuwi lho. Rono-rono jempolan sikil. Oh iki ta. Oh, iki jekentir siji iki. Heeh. Kuwi jeneng apa kuwi nek wong ngarani diarani wulu cumbu. Ning ku jenenge wulu puhun. Wulu pohon. Puhun. Oh puhun. Heeh. Lah terus iki engko tak bedole. Heeh. Ning ku tak bedol iki Ndara Seta kaget. Nek kaget mesti kok nesu. Mesti mlayu sapa sing nang ngarepe dijangkah. Mula ngene. Awakku kok tak talenane nganggo sabukku, ya. Gandeng kurang dawa aku nyilih sabukmu. Sabukku wis elek. Sabukku ki wis elek, ora apa-apa, ku gen dawa. Oh ya. Iki, ya. Wah. Ya. Terus, ayan mbok ki apa? Kok anu karo sabukku iki. Diangeten sabuk serane batikane nek dinggo. Tapi tekno iki tekku tuku ki mbiyen 15 rupiah. Iki wis ngentekke dhuwit 220 tak tukokke bolah. Padha karo kenditan bolah. Kentan kuwi. Ya wis jarene disambung karo ndekku. Ah, tak sambung iki pucuke gawan rono. Heeh, terus engko nek Ndara Seta engko wis tangi teke kalno aku ndang larakan. Oh, kowe kok lho. Ora ampete. Oh ya. Nek tak bani sik lho coba gerecen Ndara Seta urung tangi. Yo. Aja dados sik. Ayo Kong. Tak abani 1, 2, 3 geret. Oke, Bro. Kok sik tegak lah. Wong edan iki urung ta urung kok digeret. Awas. 1, 2, tel. Pak pacar watu raimu lho, Kong. Urung enten ana nek Ndara Seta wis tangi mak cekekal ngono lho. Oh iya. Oh iya, oh iya. Awas. 1, 2, 3. Ayo yo. Jaluk mati pun jaluk urip bangsat elek. Widan. Ayo kowe jaluk mati saiki. Alah, udah den. Alah yo. Oh, alah den nyuwun ngapunten gawe kaget ganggu wong turu. Oh, alah. Oh, enten perlu niki. Enak perlu. Perlu apa? Ayo matur. Oh, lak pites nyawamu. Nggih. Oh, ayo.
Ngopo pun kiriyen kok tak ngurus Bagong sik. Gong. Bagong, agak perlu. Perlu apa? Agak ngemi ayam. Tak takoni. Aku mau ngomong apa, he? Aku mau ngomong piye? Lah piye to? Takon nggawa Melayu, nggon pucuk sabuk mau nek Ndara Seta kaget, ndang aku laraken. Lah Ndara Seta wis tangi aku dijloki, kok malah meneng ae. Aku kok kagetku kok. Lah kok bocol-kecolke piye? Rosane Ndara Seta, rosaku tok gondeli. Pocapo sabuke pedhot. Sing pedhot nggonku. Ngono nyuk raimu kuwi. Ora cetha. Matur apa? Lah, geger iki mun dadi perang gedhe. Yo Brakayuda Jaya Pinangun. Wiwit pun Nopati Senopati Ngastina Pandhita Takandha Begawan Bisma. Nah, sing dadi Senopati ning Pandhawa niku kang rayi kekalih Raden Utara Wirasangka Kauningana ingkang rayi gugur matian ing palagan adikku mati. Duka yayah sinipi Raden Hariya Setari wis nyawungu Nendra jemangkaing palagan midhanget pawarta kalamunta ingkang rayi Raden Utara Wirasangka gugur pengawaku semua bangsa. Bukanira Raden Hariya Seta tan kena sinayudan bergagah sang Begawan Bisma sigra sinabet gada pecat nyawa gandanira Raden Seta konta kaprapal. Kakang Bisma lho iki Seta parat iki Bisma ki jare anak ratu ora ngerti to pernatane wong perang ana jeneng Bratayuda Jaya Pinangun. Ora kena perang ampyak awur-awur. Lah kok tandang kridane Seta kaya mengkono wae lah. Pas padakno iki putra Mandaraka. Putrane Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Raden Rukmarata ketiban jemparing kuwi ilang nyawamu kowe. Jayamrata. Lah kene kulitmu ki atos debok bosok. Ketiban jemparingku wae kowe temekaning pati. Oh, Seta. Wong kaya ngono kok jare kowe iki ngaku anake ratu. Jare satriya setengah brahmana. Wis nglakoni tapa pirang-pirang taun ki ndi buktine nek kowe digdaya. Endi nek ngakon kowe iki buktine digdaya ki gage buktekno cangkepe. Ayo. Yo! Ayo.
Salyapati Ratu Mandaraka lekno mripatmu gatekno gobokmu kowe sing mateni adhiku lho waspadakno anakmu jenenge Rukmarata aja lho kumur-kumur tiban gadaku pecat nyawa ora kena dikukup nyawa biatange anakmu kukupen dhewe ngono kacarita Raden Haryaseta ngraman Sara Hamuk pasan kaya wis Ali Purwa Duksina pramila sinebat Seta ngraman Seta ngamuk kathah para prajurit ageng alit bubar mawut sar-sar ketrajang pengamu Raden Haryaseta ucap ingkang dumawah wonten tepining Bengawan Gangga Kisah Begawan Bisma ya sang Dewa Brata kenging pusakanira Raden Haryaseta kunclang kunta kaprapal dumawah wonten tepining Bengawan Gangga yektine Bengawan Gangga ing nguni kinarya ngarung kelawan sang Dewa Brata rikalanira tinilar kelawan ingkang Ibu Dewi Gangga ucap awit saking sruning Subrata kandhasing panalongsa sami sakala wonten teja pangkawa saking Dirgantara lah menika tawarnanipun ingkang Ibu Dewi Gangga ingkang merpeki kalawan sang Gangga putra ya Resi Bisma ya sang Dewa Brata Dewa Brata anak wong bagus wis aja banget-banget gunira nalangsa kulup jeneng sira kulup aja kesuwen anggonira nandhang sungkawa pun Ibu Bathari Gangga bakal nurunake pusaka panguruwat Jemparing ingkang ngaran Jemparing Kyai Pamungkas Tampanana ya nggih Bisma Kanjeng Ibu kula ingkang putra Dewa Brata Ibu kula ngaturaken sungkem dumateng paduka Kanjeng Ibu bekti kula katur Ibu oh Bisma Dewa Brata kok kaningaya temen uripmu Bisma ing atase mung sungkem karo ibune wae kok kangelan aduh semena boten lelakonku kang dak sandang ya jare menungso urip bisa nemu pasrah keparingi Gusti kang akan yo jagat Seta aja girang-girang gumuyu aku sing bakal nguntapake balimu marang Yomani jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara kadangku Yayi Seta wiwit cilik mula Seta kelawan Dewa Brata paribasan kaya kanca dolan lis rawung ya wis suwe mung wae mbok menawa kodrating Bathara aku karo kowe kudu dadi mungsuh Seta ya
aku mung sak derma mundi mestuti keparingin Gusti kang akarya jagat mbok menawa balimu marang loka baka merga saka pusaka iki tampanana iki pusaka jemparing Kyai Pamungkas peparinge Kanjeng Ibu Batari Gangga aku sebakal nuduhake balimu marang ajal kamulyanmu Yati Seta. Kadangipun Kakang Yayi Seta kok destun temen nggon mulai kena taeman ya mbok menawa pancen kudu mengkono paringing Gusti kang akarya jagat Seta nggonku tumandang kaya mengkene iki aku ora sinurung rasa memungsuhan aku ora duweni rasa gething keburu sengit karo kowe ya Yayi lan tak kira si Adi ora bakal kleru kiblatmu yen to pun Kakang iki mung nderekake si Adi bali marang loka baka ya Seta nadyan to kowe gugur ning gugurmu pengawakku sumo bangsa kowe isih ketok gagah bergagah kowe isih nekem godo jiwamu jiwa senopati nadyan kowe mati-mati ngadeg jejeg tegese ora mingar-minger kiblatmu ning nadyan mengkono kowe wis mati. Pandhawa senopatimu gugur iki.